iki. Kedai selamolet iki lho nemangan luwe. Aku ya ora bakal mangan, ora bakal sesembahanku tak kira kulit. Ngerti enek kayune rasane. Wah lagi mau kayu ta? Lah gambui diawang-awang demite ngerti. Ora cendep neng. Bendang metu lah demite mundu-mundu kok. Nggih, dalu menika spektakuler anggenipun Mayangkara marak sowan wonten tlatah Cendana Kandhat. Boten namung mengke nyanyi ning mengke ugi wonten tarinipun. Tari napa Bapak Ibu? Kok gedhet piye to? Tari napa? Kepang. Ini sudah latihan seminggu Bapak Ibu sampai open barang niki. Ning alhamdulillah niki pun kandel, pun aman terkendali. Oke. Bapak Ibu, siap kanca-kanca? Oh, saya benakne. Oke. Bagi yang masih berada jauh nan sana segeralah merapat di area lapangan Cendana karena akan ada spektakuler tari horse utawi jaranan. Oke, yuk, oh ya, yes, jarane wedok Bapak Ibu, niki jarane pun KB tenang mawon. Oh tasik perawan deng jarane. Oke, semoga Bapak Ibu dipun persani sesarengan menika pasugatan saking konco-konco Mayangkara Nikat Salindri Jaranan. Turunggo Mayangkara Niken Salindri. Iki lho
Ayo le. Buka sini, goyang sini. Ya, buka sini, goyang sini. Ayo le. Sowan Cendana le. Mayangkara lho iki. Pimpinane Niken Salindri. Bapane Soleh Mangkupraja. Semangat toh, malam minggu di Cendana bersama Mayangkara. Yo, awal, mijil saking Bantarangin Sang Patih Prana Sewandana. Wayahe Sang Patih Bujangganong. Awas. Iki lho bocah. Nah. Ayo le. Patih Bujangganong sing prapta lho. Ayo lho. Tanjakno le dikencengi taline. Jam piro iki? Napa keceplang? Hati-hati. Yo. Patih Bujangganong. Wah. Ayo le. Yo. Aduh, sikilku mau. Ngapa? Ganonge nang sikile likaten lho ya nek. Krek mamu lho. Ana sok. Ganonge sikile likaten. Kakek mangan brutu. Ayo.
Yo, ayo deh. Boka. Yo. Ayo lu. Ayo lu. Mate bocah kanonge kesel. Ganti meneh. Ganti meneh. Oh. Eyang mayang koro. Eyang. Eyang mayang koro. Ayo Pak Soleh, wajibmu yo. Ayo. Yo. Nyuwun kami datosan nyuwun slamet tengah wengi iki. Ing tengah wengi iki kawula sowan pentas wonten ing papan panggonan kene. Nyuwun kabeh pangestu eyang. Sluman slumun slamet slamet sak kabehe. Eyang ingsun ngadeg ana ing tengah jagat. Dudu jagat sipate alam jagat turun ing urip. Ajikus menyambute. Apa kuasane sira ingsun? Kongkon lebon labune badan para manungsa seda edan ora edan seda edan ora edan. Kang kalana kawula nyuwun damel pangestu. Nyuwun tulung menika MC-ne Bambang Gumoh kesloloten kodhok. Ketheki. Lah iki kethek lau gorila. Eyang Mayangkara. Ing wulan Surakala wingi panjenengan dereng kula paringi Sapa? sesembahan Madhep rono aja rene. kang kawujud tumbal nyawa. Aku ora. Menika Bambang Balawa kula sumanggaaken eyang. Kalem. Mekarku jokah iki. Le. Kowe tak wujuti, kowe tak ugemi. Mayangkara sansaya gebyar sumobyar wikrana aku. Ning ya aja kebajut to, Le. Mosok Bambang mok sugone aku. Ora doyan, Le. Aku mukok. Lah rumasane aku tas kresek apa piye? Ya. Ya liyane. Nggih, yang ngapunten, Yang. Lintune sinten, Yang? Anu Soleh. Ya Kevin apa kowe? Soleh. Piye, Pin? Oh ya. Kok Soleh piye wis? Colopot ya? Aja sembrono, aja gegojekan. Kowe ngerti gak, Bang? Apa? Gegojekan kuwi ana papan panggonane dhewe-dhewe. Oke. Kethae selamulah iki lho nemangan luwe. Aku ora bakal mangan, ora bakal sesembahanku tak dadekne tetunggalku kok Bambang. Aku wedi dhewe. Ora iso. Mugi-mugi kula dongaaken sedanten warga ingkang sadyan wonten papan panggonan kene. Para bapak bakul, ibu bakul, mugi-mugi sedanten dipun paringi kelarisan, dipun paringi kelancaran. Amin. Asale dhuwit baliya dadi dhuwit. Lan ugi-ugi dumateng Bapak Kades Sendana menika kula dongaaken panjenengan pinaringan berkah slamet kawilujengan. Piye, Mbak? Eyange madosi jenengan. Niki pun kaslupan. Eyange madosi soleh.
Soleh. Kae engko ndang panganen wong. Wah, aku ora goleki soleh bang cangkemmu bang. Ora iso. Ora goleki soleh, aku goleki kowe bang. Kalau bocah iki lho soleh lho. Lah. Assalamualaikum Abah. Abah nggih, assalamualaikum. Niki jaranan Bang nggih. Oh ngaten nggih, ngapunten. Ngapunten Bang. Bocah-bocah kok iso duwe foto kuwi. Ngapunten Abah nggih. Abah soleh. Nggih Abah. Abah soleh. Jan jeloma ora duwe toto kowe. Anak Abah soleh kan. Sing dinggih tumbal ya kuwi. Nah ini gambar Bapak Ibu yang mau dinggih tumbal Mayangkara ini. Pak Soleh, eyange madosi iki lho. Kok iso duwe foto kaya ngono kuwi? Piye? Nah niku tumbal berikutnya. Sirah kok brigo. Yo, Soleh. Ayo le. Yo. Iya Mayangkara. Hadir. Hadir lah. Iya Mayangkara. Hadir. Bali. Pak Lurah, dipun madosi yang Mayangkara Pak Lurah. Monggo kula aturi Bapak Kades. Pak Lurah. Minggah wonten sasana pepanggungan. Nggih Pak. Dipun madosi monggo. Oh kan mandap. Duduk. Sila Pak, sila. Lingguan ya. Sila. Nah, sila. Nah. Nyuwun dikambuhi. Wong boten. Wong duwe. Alah. Ketel dremis. Lho, iki sakan. Siji ki apa 5? Oh 500. Mbahmu lho jalu. Ya atur kok. Lah, Kurang siji tas ger. Ketane kene. Sing biru tambahi as. Iki sitoke melu-melu iki. Bali. Matur sembah nuwun Pak Kades. Mugi-mugi lancar pinarungan barokah. Waduh. Gangguan Bang. Ya tutup. Alora matur sembah nuwun. Alora matur sembah nuwun. Nyapa? Tuwe, goblok. Nyapa to? Laraiku mbok plinet. Tak kabuli. Ora malah mari malah nemen. Lah tak kira emang kulit. Rasano. Tak kira Kulit. ngerti enek kayune. Rasano. Wah lagi mau kayu to.
Lah gambui Gambui diawang-awang demi teh ngerti. Ora tetep nang ngene. bendang metu lah demite mundu-mundu kok. Rong ngerti. Irungku Delok. asli. Bathomu ireng kena ganongan. Delok. Sotinge. Nyawa bathomu delok. Nah, kalau celeng serenggi rawuh. Nggih, Raden Jaran. Nggih. Oh, Balura, nggih. Niki Prabu Pake, nggih. Ayo malah kene. Yes. Tepuk tangan buat Mayangkara dan Niken Salindri. Weh, kan. Wes.